Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maknya sore hari ini, pemirsa. Hari ini aku jam ini aktifane hari manis. Soalnya juga jalan-jalan nih, mau neng ke Rambang. Ya hari ini aku tuh cukup blowing. Hari ini aku jalan-jalan yang ke Rambang. Kalau Mas Hari, kalau mau ke Banyumili. Alhamdulillah aku untuk jalan-jalan yang lalu berkat alibi kita untuk kita jalan-jalan. Besok nggak tahu mau jalan-jalan kemana lagi. Yuk pantau terus sama Mama Ujar dan Anu semaknya. Banyune adem banget, Mak. Mari serasa kecek kene Mas Nani. Kecek, guys. Gunungnya hotel nih. Mendung pemirsa. Suarane gembitu kaya banyu miris gatelen. Enter lah nganu sih. Ini enter melarang. Banyak sih Don. Ayo Rana le, kan Rana le. Kan Rana le. Rana yang terserah. Ayo Rana sih. Itu tanduran apa ya Mas? Bayam apa? Hai alpukat guys. Biarin aku kerasa kok jauhnya enak di aku. Agar anak bang. Aku konten. Ayo ayo. Kita berbaik sayang. Eh bersama buah siapa ya? Anak jenisnya siapa? Anak Rika. Bersama Bu Rika yang dari Bu Rika. Bu Rika Rahim. Kalau koronnya ora kates lianya. Lianya. Hai guys, berarti ki arep panen kacang cino ya, Mbak, sedelok enggak. Nggih, nek jine ya ora. Kecik nggih. Iya, omah kae. Kae sing omah sing sisa kono, Mbak, ya. Nggih. Heeh. Pak. Monggo mampir teng Gebuk. Nggih, mampir, Mas. Apa sida apa ora? Iki buat apa le sawi ya le? Dia mak, kaya sawi ya mbak. Sawi. Tinggo nggak pemi ayam. Es, jerawat itu ini nih. Sudah dijual pora. Mas Wawan, pemandangannya api ya mas? Iya. Suarane. Gambar api mak Rena. Iya, anu metu katok e le. Mak suteng mak. Neng ndi? Suteng opo? Iki lho tak teki iki. Suteng. Mae taun ngendi? Ari, jawab iki neng ndi? Ndra nduk. Jane iki yo di. Gak lenyang. Iki kuwi anu sing rego swidak kuwi payu swidak. Yeay! Seru banget. Dene ngomong sedih lho. Iki pemirsa. Iki sak kiwon ki Rambang. Ayo anak sami. Mau apa nandur apa yo ngisor ki krai apa timun yo. Pemandangan. Mungkin ora ngarah sik pengen mlaku pengen njenengan pasti tak monto. Lha iya. Nek pring Nek pring wis akeh ning gone dhewe yo enak.
Wala, dalane api yo anjur banget, guys. Mbak ini. Oke, sini. Pemandangannya dulur. Hai. Pemandangannya main gunung, guys. Gerici-gerici itu banyu nih nanti. Hai, Mas Aris, Mbak Lia, semuanya kumpul. Kok yo seneng yo ning isor gunung padha adem. Wis pemirsa iki wayahe wis bar magrib. Ning kene ademe kok nusuk dodo. Ademe nusuk dodo koyo ning Bandungan ning Semarang. Wis ayo saiki jene ning kene iki enek lontong tepuk. Lontong tepo. Kuwi lontong tepo kuwi mbok lontong apa ya khas endi ngono. Ayo didelok carane nggawa. Nek ning gone iki dhewe iki lontong diri dikek sambel kecap iki lontong kecap. Nek kene jenenge lontong tompo. Ayo ndelok. Tompo. Pami bakole yo. Ningali. Iki nek ning cepu anu Bu jenenge lontong sambel kecap. Nek ning kene yo tepo iki aku masaku tompo ngono ki Mang. Terus enek sambele ngene iki. Wong ngene carane. Beda agama juga beda ya acara yo. Beda daerah yo beda lanune. Iki nek ning kene kula nganggo cambah. Terus nganggo kol, terus sing pakai mie. Wah nek mie ne. Ndak berarti kaya karedok yo dhewe. Biasane mesti pakai mie. Oh nggih iki wis dadi, Guys. Bu. Aku pakai telur hati. Ya. Ya ora apa-apa. Mungkin kerupuke sing kare aman ora nggih ndek siang iki ora loro. Wis iki ayo diusungi pun pas, Mbak. Pun anu sing pecel dereng kulo jamu. Nggih pun iki tau sing aku taruh sini sik, Bu. Biasane kalau sing sik pocah pakai telur jarakan. Oke. Aku diceplok ae, Bu, telure. Iki sari manis e, usungi ri sari manis e. Se. Iki jenenge lontong tepo. Iki ning daerah Ngawi Serambang, Guys. Yo. Iki nek nggone mae kecape yo ngono kae, Mbak, diulek dadak srok-srok-srok ae ser ngono. Iki yo modele kok yo padha ngono kae saiki. Kulo samdina dodol lontong pecel. Lah anu ne, kecape paling beda kecap paling nek mriki kecap bawang. Iki buka jam pinten, Mbak? Kecape bukae pagi nyaman sampai jam. Oh, ini kan dalamnya pundi? Yo kene, Pak. Oh. Ayo sapane? Ki Mbak. Halo, Mbak. Iki nek beda kecape nggih beda rasa nih. Tamu nih, anu sang. Nggih. Mbak Mia. Kecape kecap enten sing lele barang ta, Mbak? Memiliki bawang. Oh, bawang. Oh, sing adaan bawang, Guys. Jajal yo kita jajal. Cepet sik, Mak, review, Mak. Jadi iki epi mak. Lambuke niki mboten diulek bareng ngonten. Mboten diulek pakai bawang, iki sambele sambel bawang. Oh, ngonten. Pakai jelantah. Oh, anane, Man. Ya. Walah, Mbak. Nek ngene kula sing jenenge lontong sambel kecap niku nggih, kacange digoreng. Terus diulek sak lomboke sak bawange. Kaya karedok ngoten. Nah, niku. Iki aku ning Ayo. Saya iki tinggal kene, Mak. Iya. Terus ini pakai sambal pecel juga. Bu, nek ngene iki minyak kuwe. Iya, iya. Pakai ini. Sambal kecap niku nggih, kacang saon, lomboke 5, bawang rong bungkul, diulek kecape diwarke, Mbak. Terus tahu tempe terus dikei cambah karo kul ngoten. Mangane iki jenenge dindol lontong tepo iki lontonge yo sambil dipupuk nang jenenge lontong tepo. Mak, nggih. Beda-beda cara begini asli ini ya sama saja. Ya wes, kalau kita coba semene, aku soteng nih gini mbak. Bakul ki mbak jadi mbak Sopo yo. Bakti, bakti yang ada di Sawi, lingkungan Ngawi Serambang. Iki mbak, jalan-jalan. Kulo saking cepu bu. Oh, anu dari Ngopi. Iya, saking cepu. Lagi iki ngertos lontong tepo. Jadi ini marik-marik ki
beraneka ragam budaya ya ping. Nggih. Bermacam-macam suku bangsa, makanannya juga dhewe nggon dhewe tempate masake ya. Berarti Bhinneka Tunggal Ika biarpun satu beda-beda tapi tetap satu. Terima kasih, guys. Wes kayaknya tak cukup semene videone maknya official yang bantu tribu. Jalan-jalan ning Serambang. Wes kenal lontong tebo he. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen, di-share saya kakek nuju tuh maknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Dadah.